Acara selanjutnya yakni Mau'idotul Hasanah dan juga doa yang insya Allah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Asnawi dari Kota Kudus, Jawa Tengah. Az-zaman wal makan naruhaibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi zayyanal arda binuri syamsihi wa qamari wa zayyana quluba awliyaihi wa ulamaihi binuri kitabih wa zayyana jami'al makhluqat bi risalati khairi khalqih wa syarrafal awliya wal ulama bi mutaba'atihim li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa akramahum bil karamati wa al bahirat wa syarrafa man 'allama wa ta'allama wa 'amila bima 'alima 'ala sa'iri ibadi wassalatu wassalamu 'ala man arsalahu rahmatan lil 'alamin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi zayyanahu rabbuhu akhlaqahu wa ahwalahu wa af'alahu wa aqwalahu bil Qur'anil Karim summa warasaha lil ulama wal awliya was salihin fahum surujud dunya wa masabihu hadzatin fattabi'uhum haqqal ittiba' wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa muhibbihi ila yaumil liqa'i rabbinal karim fi jannatin na'im amma ba'd. Panjenipun sahibul ma'had Romo Ki Haji Mujahidin lan sedaya keluarganipun sedaya romo-romo yai sesepuh pidisepuh haji sepuh ingkang sami rawuh ingkang kalau melihaken utami ini pun niki wau mboten nyono kula kepanggih rencang kawak romo yai mu'alifi nek menawi tesih dereng kondur para wali santri ingkang kalo mulyakaken hadirin hadirat ingkang kalo hormati para santri khatimin khatimat ingkang kawula banggaaken alhamdulillah dalu niki kita sedaya saged kembal sareng-sareng dalam rangka haflah khatmil Quran saha khatmi kitab Alfiyah niki sing istimewa khatam Quran langsung khatam Alfiyah niki jan istimewa sangat nih kula nggih kepengin sing model ngeten niki niku wau ngantos dites barang kira Alfiyah niku memang komplit timbui sangat ngantos teng Alfiyah iku ana dalil wong lanang ku kena rabi papat niku dalile nggih Alfiyah. Nggih. Mau jane pamo kula kon ngetes yo tak tes iku maca roh ta ora dalile wong lanang kena rabi papat niku. Tapi sing tak tes sing wedok. Dalile bidza li mufradin muzakkarin asyir bidzi wa dzihti ta'alal unsak tasyir. Bida kelawan kapital iki limufrodin kanggo wong siji mudakarin sing lanang dadi wong lanang iku anggere duwe kapital iki
Wong lanang siji ku kena rabi papat. Asir nyudinga sira bidhi wadih tita. Lho, kena Maryam, Fatimah, Zainab, Hindun. Lho, ini ku dalile Alfiyah kena rabi papat. Ngasih carane milih mantu niku bareng Alfiyah nggih wonten. In amila niktadoya fismin amal qablu falil wahidi min humal amal. Nek ana wong lanang loro padha normale ngarepno wong wedok siji in amilani. Ana wong lanang loro sing ngamal karone, normal karone ora impoten maksude. Iktadoya do ngarepno fismin aifi mraatin laha ismun. Imro'atin lahane dibuat jadi fismin. Jadi nahwu itu tambah pinter tambah gampang. Buat pirang-pirang golek. Alasannya kitabnya rakamot. Jadi dibuat pirang-pirang. Ini itu nek cara Imam Ali Basra ya sing dise. Nek cara ini ya sing keri. Pertimbangan dise sing mlebu dise sapa. Niki Alfiyah. Ini Alfiyah niki luar biasa. Dawe Mbah Yai kula tunggale Mbah Yai Mujahidin. Alfiyah iku kue randi beras mbok kebuk ya metu beras e. Kue randi dit mbok kebuk ya metu duwite. Lah niki apa melih sih apal Quran iki apal napa Alfiyah. Adik-adik engkang tasih tafaqquh tahafuz wonten ing pondok mriki ingkang perlu panjenengan angen-angen sing temenan. Zaman niku tambah akhir tambah kathah permasalahan. Tambah komplek, tambah muncul masalah-masalah baru. Mulane kudune uang niku ya kudu ngalime ngungkuli uang sing zaman kuno, uang masalahnya tambah akeh. Ngira? Ndek mben, ono orano masalah, kepiye hukume operasi plastik. Saiki ono. Ya? Engko suwe-suwe ya menawa ono operasi kertas. Ngira? Hukume piye? Iki sing lagi dibahas rame-rame vaksin. Ya, jarene cara gawene iku babi tapi dijipuk sing cuwili sing ngasih dingeti ra kena terus dicampur banyu 4000 liter. Dadine ora apa-apa, nuwun sewu nek masalah ngono iku angger kapan darurat niku wis mboten napa-napa niku pun mulai riyin ya. Sing dadi masalah niku ana sing halal apa ora. Lah nek iki ana sing suci murni ya aja nganggo sing kecampuran najis. Lah niki sing dadi masalah, masalah darurate. Di akhire dong geger malih niki. Dadi adik-adik panjenengan di usia belajar niki jenengan tekuni pelajaran-pelajaran sing disampaikake dening Pak Yai-Pak Yai. Karena ke depan membutuhkan pengalaman tentang ilmu yang benar-benar memadai. Mongko zaman niku tambah akhir ora iso kon tambah apik. Kejaba engko nek wis meh akhir temenan yaiku medale Imam Mahdi. Ma min yaumin illa wa ba'dahu syarrun mimma qablahu. La pramila mumpung adik-adik niki tasih pantes nyekel kitab, pantes ngantuk karo nggawa kitab. Mangke nek wis kados kula ngenten iki ora pantes. Gowo kitab maknani liwis jenggoten ngeten ora pantes kira. Mumpung tesih pantes jenengan dalemi sing sak mateng-matengipun. Mongko Allah Subhanahu wa taala sampun isyarah
Sing isyarah niki sami kalayan sing diisyarahake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa niku setunggal surat ingkang pendek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilush shalihati wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Ayat niki singkat sangat, tapi panjenengan pirsani Gusti Allah anggene dawuh diparingi taukid ngantos sekawan. Tumpuke taukid nopo maling nganggo kosam. Niki nduduhno nek kandungan ayat niki sangat luar biasa. Teng Quran niku luar biasa iku macem loro, luar biasa saking apike, luar biasa saking eleke. Lawal asri niki Masya Allah. Pertama dikei taukid kosam wal asri. Nomor kalih inna. Nomor tiga lam lafi. Nomor sekawan khusrin nakirah. Nomor gangsal lima malah eh. Nomor gangsal menawi ditakdirno kainun niki jumlahe ismiyah. Lah ismiyah niku faedae subut wadawam. Adik-adik sasambune atam alfiyah mangke didugekake khatam juhar maknun minimal. Aja ngasi mboten. Riyen tasik wonten zaman tahun pinten niku. Tese loro alfiyah kali juhar maknun niki wau alfiyah tok nggih. Juhar maknune tahun ngajeng. Dawuh wal asri innal insana lafi khusrin. Mandek teng ayat niki tok niki sampun taukite limo. Demi waktu, ana sing maknani demi waktu asar. Awe isyara bile Kanjeng Nabi kanton sekedap. Bakdane Kanjeng Nabi rawuh kiamat dugi. Kaya dene waktu asar sing langsung nyandak maghrib. Innal insana temenan setuhune kabeh manusa. Iki ale al jinis. Kabeh niku ra peduli alim, ra peduli bodoh, apa suke, apa melarat, pejabat, apa rakyat, lanang, wedok. Sing mondok, sing ra mondok, sing kuliah, sing ra kuliah. Kabeh innal insana lafi khusrin yakti ing dalem getun nelongso rugi sing banget gedene niki nakira ai khusrin azimin jiddan. Terus diimboi daimin langgeng. Langgenge mulai apa? Ai qoblal wujud wa indal wujud wa ba'd dal wujud utawa ba'dal maut. Dadi kabeh manusa ora ana sing keliwatan. Qoblal wujud wa indal wujud wa ba'dal wujud fi khusrin azimin illa alladzina amanu wa amilu as-solihati. Ditambah siji watawa shaubil haqqi watawa shaubis sabri.
Kenging napa lafi khusrin aida imin nuwun sewu merga khusranul insan fil akhirah ya merga khusran fid dunya khusran fid dunya ya hakikate khusran qoblal wujud nggih mulane as-sa'idu sa'idun fil azal wasyaqiyyu syaqiyun fil azal. Jadi kabeh menungso niki badhe ngalami khusrin tanpa ana sing keliwat. Tur khusrine daimin qoblal wujud wa indal wujud wa ba'dal wujud illal ladzina amanu. Ayem kula jenengan, wong kula jenengan mukmin. Kejaba wong-wong sing iman, apa wis cukup dereng? Ahaziban nasu ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Jadi mukmin niku dereng menjamin khusran niku. Illal ladzina amanu wa amilu. Amilu niki isine loro. Duwe ngelmu purun ngamal. Mergo ngamal tanpa ngelmu luwe-luwe ra bakal dadi nggih. Niku dalam urusan apapun, wong kerja, bengkel, tani, peternakan, apa saja tanpa ilmu boten badhe terwujud sebuah amal hasil boten badhe. Mulane amanu wa amilu iki wis loro, loro berarti telu. Nggih. Kapan wis duwe ngilmu dilakoni apa wis dijamin nyatane dereng? Kedah as-solihati. Ngamal sing soleh wujudul ikhlas. Mulane Kanjeng Nabi dawuh annasu kulluhum halka illal alimun wal alimun kulluhum halka illal amilun wal amilun kulluhum halka illal mukhlisun wal mukhlisuna ala khatarin. Khatarin apa? Khataril masyiah. Ayat Al-Quran niki sami kalayan napa sing didawake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane panjenengan wali murid duwe anak purun mondok, wis iki tandha khusrin berkurang banyak mun. Nggih, mergo iman jelas. Ngilmu mulai diluru. Ngamal mulai dijalankan. Kudu setiap pondok pesantren ilmu sing dipun ucali niki langsung dipun praktekno. Mulane lembaga pendidikan di muka bumi yang paling sukses pesantren. Sampan golek liyane sukses pesantren angel, Pak. Nggih. Mboten tek memandang dengan sebelah mata mboten, nggih. Mergo ngerti mata sebelah iku ora cetha, Pak. Nggih. Saiki kathah ngelmu dinggo seminar tok mandek teng seminar. Dek iso ora dilakoni. Nggih. Seminar segala macam seminar betul lek pesantren. Mbah yaine niku uswah hasanah dateng sedaya murite jam semene mbah yai lapo jam semene mbah yai lapo jam semene mbah yai lapo niku bisa dilihat bisa didengar bisa diikuti setiap saat. Lah niki lho sing angel mboten ditemukan di selain lembaga pondok pesantren. Lah niki wah nek urusan ngelmu niku gampang. Maksudnya kepengen untuk pengalaman ngilmu. Sing angel niku ngilmu sing hakikatul ilmi niku angel, Pak. Jenengan kepengen nopo mawon takon Mbah Google beres.
kepengen dungane sholat tahajud, takon mbah Google ono. Kepengen dungane sholat taraweh, takon mbah Google ono. Kepengen dungane sholat witir, takon mbah Google ono. Jenengan takon hukume apa, takon mbah Google ono, mbah bener mbah ora karek sing isi. Ning mbah Google ora iso nyontoni, nopo akhlak. Nggih, mulane sing aran ilmu karo pengalaman niku beda. Nek pengalaman niku mandonge teng mriki, manggone teng akal, nek ngilmu manggone teng ati. Mulane al ilmu fis sudur. Lah pondok pesantren upaya romo yai kuabeh iku murid iso nampa ilmu tutuk ati. Kok iso? Mergo setiap kiai sing ngedep pesantren iku ngelmune teko ati. Endi ngelmu sing ditokno teko ati iku gampang ditompo ati, tapi nek ngelmu sing medal saking akal angel ditompo ati. Nuwun sewu. Mulane kadang kula jenengan padha-padha ngrungokno tausiah. Gini apa nek sing tausiah mbah yai kae kok aku tekan ngomah yo maces, tak lakoni yo gampang. Bareng rungokno sing kae kok ora iso timbul ngamal. Mergo mboten mlebet teng manah, mandheke teng mriki. Lah sing mandhek teng mriki niku jenenge pengalaman. Mulane ayate illal ladzina amanu langsung wa amilu isine loro. Siji ngelmu loro ngamal. Mergo sedurunge ditujudna rupa amal niku dereng diwestani ngilmu. Mulane al ilmu bila amalin kanapa kas syajari bila samarin. Zaman kula mondok karo juli bila zakarin. Wong pondok ku andik nek kon ngowahi takbir. Zaman ngapalno alfiyani wah masyaallah anggere tokal niku. Alhalu wa asbun budlatun muntazibu mugi-mugi paringono bojo ayu ngene ku wis ora cara karawan anggar tokal niku wis mulai ketok ngelmune nggih. Bon. Kenging napa Allah Subhanahu wa taala menfokuskan tenggene amal. Mergo ilmu sedurunge dingamalno niku dereng ilmu. Mulane alladzina amanu langsung wa amilu. Mongko amilu dak bakal wujud nek dereng ana napa ilmu. Dadi khusrin wis mulai berkurang siji mukmin. Kapan mukmin mulya? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Kapan mukmin mulya? Tapi bejo apa ora? Engko sik. Ana ngilmune apa ora? Nek wis ana ngilmune bejo apa ora? Engko sik dilakoni apa ora? Nek wis dilakoni ya jengko sik salihat apa ora. Mulane illal ladzina amanu wa amilu terus napa as-solihat. La wujudul a'mal as-solihat niku wujudu khulusin niyah kudu ana ikhlas. Masyaallah. Kula nek ngaji bab ikhlas niku ya Allah resepe gampang kok nglakonane angel. Purun tak dudui resepe ikhlas. Kuwampange ra karuan. Uwong ngamal mesti ikhlas angger sadar nek ngamal niku kebutuhan hidup. Uwong kapan sadar nek ngibadah iku kebutuhan hidup mesti ikhlas. Tapi nek rumangsane ngibadah iku beban sing kudu diselesaikan angel kon ikhlas. Mulane jadikanlah ibadah sebagai kebutuhan hidup. Mulane apa ae sing dadi kebutuhan hidup ora ana bosen, ora ana rasa-rasa, ora ana wekah, ora ana ra ikhlas. Napa? Mangan. Sampan nate mangan ora ikhlas. Turu mesti ikhlas napa mboten? Ana mantu ngene aku tak turah ben dilemer tuwa ngono ana ta mboten? Mesti enten. Mangan tilem lajeng napa BAB seni kumpul bojo niki kebutuhan hidup kabeh. Mesti ikhlas kabeh.
Lah alamate ikhlas niku sabar, kuat suwe, ora bosen. Alamate ikhlas. Mulane jenengan kula wis 70 tahun jemangan terus ra. Wis ikhlas. Nggih. Wayahe seni-seni ta leren ngenteni dilem wong sik lagi seni. Kumpul bojo kaya sing gak ikhlas. Wis ikhlas ra karuan, mulane kuat suwe. Mergo sadar kebutuhan hidup niku ikhlas. Senajan wujude mangan nek ora sadar iku kebutuhan hidup yo ora iso ikhlas. Onten mboten mangan sing ora ikhlas. Onten Bu. Ana. Bocah umur 3 tahun. Mangan nang, mah nek mbok opahi yo. Sampeyan duwe anak sing model ngono. Eh? Mangan kok gak ikhlas. Njaluk opah. Mergo ndek ora sadar nek mangan iku kebutuhan hidup padahal nek dimangani mati ndek. Anak usia 3 tahun niku nek lagi dolanan, mbok kon mangan, iku rumangsane sebuah beban yang harus diselesaikan padahal niku kebutuhan hidup. Nggih, kula niku anak kula sing rujuk karo sampean. Don Jagong. Anak kula ruju nomor 12 sing sampean nomor 11. Nggih. Pokoke kanca-kanca anggere do kelompok do pameran mobil api-apian omah, aku pameran anak. Anggere wis tekan kono kalah kabeh. Kula niku dibel rencang king sarang namine Mbah Khalid. Piyambake tak bel nembe napa Mbah nunggoni Harim lairno nang rumah sakit nomor piro nomor 9 kowe piro 12 Mbah ngono ling jawab kok ngene lho iku hamil ta mencret ngene sampan tak dudono kebutuhan hidup tapi nek ora sadar nek ora kebutuhan hidup akhirnya orang ikhlas. Ini anak kula yang nomor 7 karo nomor pinten 11 Don Jagong. Bu, sing cilik pisan nih. Bu, disiksa ku apa bu disiksa? Disiksa ku apa bu? Lah kok Mbak Ayu ini jawab sing kesapean nih. Disiksa ya orang kudu mangan jadi tulang ae. Lu kok lemuni disiksa iku piye? Dia ndak paham kalau makan itu kebutuhan hidup, jadi dikon mangan ini rumah sana disiksa. Dikai beban sing berat, padahal yang dicarno mati deh. Lah saiki nek wis ngeten, ternyata kulon jenengan iki nek wis urusan akhirat, teseh kata sing pola pikirnya kanak-kanak nih wau. Jadi dikon sholat ini rumah sana dibebani, dikon poso rumah sana dibebani, dikon zakat rumah sana dibebani, dikon ngibadah sembarang rumah sana dibebani. Mergo nopo dereng sadar niku kebutuhan hidup. Illal ladzina amanu wa amilu as-solihati ikhlas. Ibu-ibu panjenengan ngrumati anak, ngrumati garwa abot nopo mboten? Abot nopo mboten Bu? Abot, ikhlas karo ora ikhlas padha abote napa mboten? Nek ngono alung ikhlas. Bapak-bapak golekno nafaka anak bojo abot napa mboten? Abot. Ikhlas karo ora ikhlas tetep abot napa mboten? Alung ikhlas. Dadi resep ikhlas sampean tak dudono hebate ikhlas. Nalikane iblis diusir Allah teng bumi. Nabi Adam diduno, aja muni Nabi Adam diusir nggih. Ke diusir iku kesane napa ino. Mongko Nabi Adam mboten diino Allah. Sing diino iblis. Mulai ana dawuh hubutul iblis hubutul manzil wal manzilah. Wa hubutu Adam hubutul manzil dunal manzilah. Medune iblis ring alam donya medun panggonan sak derajate.
Medune Nabi Adam teng alam donya, medun panggonane, dudu medun derajate. Mergo Nabi Adam dugi ngalam donya diangkat derajate. Nek iblis walike. Kok iso? Iblis nalika nang swarga pimpinane para malaikat. Nggih, mulane kula jenengan nek ra reti iki bahaya. Mulane iblis ku ngalim. Setan ku ngalim kabeh. Mbok tenggo iblis ora paham Quran. Paham Quran, mbok tenggo iblis ora paham fikih, nglotok. Tauhid paham, tasawuf paham. Mulane akeh wong tasawuf diblingerno iblis. Kata ahli fikih diblingerno iblis, kata ahli Quran diblingerno iblis. Mergo iblis lebih paham. Didono ka swarga ring bumi medun panggonane sak derajate. Mergo nalika ana swarga pimpinan malaikat bareng nang bumi malunun marjumun. Nabi Adam benten. Nalika ana swarga basyarun manusa biasa bareng teng bumi Rasulullah utusane Allah. Lho basyarun karo Rasulullah mulya budi. Mulya Rasulullah. Mulane sengsara membawa nikmat niku Nabi Adam. Nggih. Nalika iblis diusir nang bumi, sampean ngertos sumpahe iblis. La uhwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Gusti sedaya anak Adam badhe tak sasarno kabeh lho, cita-cita kok ngono niku piye, Pak? Mencari bayai kula, wong iku jong nek urung ikhlas diroyok setan. Kiai ya diroyok, pejabat ya diroyok. Nggih, wong sugih diroyok setan, wong mlarat diroyok setan, lanang diroyok setan, wedok diroyok setan, anggur ora iso ikhlas. Tapi kapan ikhlas sirian? Setan niku sing paling diwedeni ora wani nyerak wong ikhlas. Mulane akhlisil amal takfika qillatuha. Ikhlasno ngamalmu, ngamal sithik wis murakabi. Niki hebate ikhlas. Bon. Ikhlas niki sing dadekno menungso ora terpengaruh lingkungan. Pun sewu lingkungan sejahat apapun wong sing ikhlas boten terpengaruh. Nggih, mulai zaman delok para ulama sing mukhlis-mukhlis niku. Kula nek nyontokno sing pun sedo-sedo, Mbah Harwani, Mbah Maimun, nggih niki pun sedo, pun nyoto dibuktekno tiyang kathah. Putra semonten kathah ngalim kabeh padahal beliau di tengah-tengah kancah politik. Ulama sing alim alamah di tengah-tengah kancah politik tapi mboten tercemar sama sekali. Niki sing angel, Pak. Mergo napa? Ikhlas. Mulane ulama nggambarake wong ikhlas sing didhawuhna al-ikhlas ruhul amal. Ikhlas iku nyawane ngamal. Mulane ngamal sing tanpa ikhlas boten ditampa Allah sebab gak enek nyawane. Ibu-ibu purun bu tak golek no wong ganteng tapi rano nyawane purun bapak-bapak purun tak golek no ayune ra karuan ning rano nyawane engko sampean jalap alung ireng-ireng sithik merongos-merongos sithik tapi nek dijiwit iso guyu kang nah ayune ra kaprah rano nyawane ya dijiwit lenger-lenger nggih. Mulane ngamal sing ditompo sing ikhlas. Ikhlas iku ruhul amal. Misalkan dikei contoh ba'dul ulama. Kekuatan ikhlas njogo wong sing duwe ngamal kaya kekuatane nyawa nolak pengaruh kiwa tengen. Napa niku iwak. Iwak laut nggih. Iwak laut niku sing diumbe asin nopo anyep. Iwak iku ngumbe ta mboten? Non? Mangap-mangap ning umbe nggih.
Sing dipangan asin nopo anyep? Asin. Panggonane asin nopo anyep? Turu ya nok panggonan sing. Iwak iku turu tambutan iwak niku. Turune nok panggonan asin, mlakune nok panggonan asin, sing dipangan asin, sing diumbe asin, iwake anyep nopo asin? Anyep. Sebabe ije urip. Begitu mati, oh ora usah mbok kumno segara, kae uyah sithik melu asin. Kenging nopo ketika hidup tidak terpengaruh dengan lingkungan se-ekstrim apapun bahasane wong saiki. Asin sing ekstrim se-ekstrim apapun, iwak anggere jono nyawane mboten terpengaruh asine uyah. Tapi begitu mati langsung terpengaruh asin. Mergo nopo? Nyawa niku sing mampu mengendalikan sedaya lingkungan sing badhe mempengaruhi. Yes. Ora mung iwak laut. Nek ana lele diingoni no sapi teng. Ning lelene urip, lelene dijipuk, dikumbah, digoreng. Krasa sapi teng napa mboten? Mboten. Tapi nek lele mati mbok kumno sapi teng. Wah, ya luar biasa niku, gurih ra karuan. Nggih, langsung terpengaruh. Lah teng mriki lho, kekuatan ngamal ingkang napa ikhlas. Lah ikhlas niki diwulangno anane teng pondok pesantren. Kula mboten tek nyepelekno liyane, ning membaca kenyataan. Gurune ikhlas, murite nggih ikhlas, ora ono ngaji ikhlas kaya nok pondok. Pak yaine mucal, murite sing telu ngantuk, sing liyane melek ya dijarno. Wong ikhlase ngono. Nun dipaksakan ga iso. Mulane kula emut dawuh Mbah Mun. Kuwe nek mulang murid aja ngasi duwe karep minterno murid. Engko nek ra pinter kowe ya gelo. Mulang murid niatono nyampeake amanat. Lho anggere wis disampekno lah wis. Urusan pinter ora iku ora bagiane menungso. Mulane uang mulang iku ora minterno murid. Mergo pinter peparinge Allah. Wong bogae ora iso nyugehno mergo sugih peparinge Allah. Wong berobat ora iso marasno mergo waras peparinge Allah. Panjenengan bayai. Kowe nek bogae kok kepengin sugih, keliru mergo sugih iku peparing. Mulane Allah cok aweh wong sregep bogae sugih ya ana, sregep bogae ora sugih ya ana, ora bogae sugih ya ana. Wong diparingi. Wong berobat waras ya ana, berobat ra waras ya ana, ora berobat waras ya ana. Wong waras iku peparinge Gusti Allah. Mulane ikhlase guru, ikhlase murid iki sing dadekno tekane nusratullah yaiku sing wujudul ilmu niku wau nggih. Mulane teng pondok pesantren niku masyaallah. Sepinten ikhlase guru, sepinten ikhlase murid sing nampa, sepinten badhe hasil ilmu ingkang manfaat. Lah niki kekuatan ikhlas. Pun. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Apa wis cukup dereng? Wal mukhlisuna ala khatarin. Khatarin apa? Khataril masyiah. Masyiatullah iku sing kathah dibarengno karo sebab. Mergo ije ana sebab sing nomor 4. Napa niku? Watawa saubil haqi watawa saubis sabri. Mulane sing nomor 4 niki sing paling abot.
Adik-adik sing dino iki ngaji teng pondok ngapalo Quran, mahami fikih, mahami tauhid, mahami tasawuf, ketahuilah sepulang dari pondok ada tanggung jawab tawasau bil haq, tawasau bis sabri. Nek dicekak dadi tabligh, dicekak dadi dakwah, dicekak dadi amar ma'ruf nahi mungkar. Iki abot-abote perkara. Amar ma'ruf tasih radi lumayan enteng. Ning giliran nahi mungkar abote mboten gantenan. Monggo sakniki dipirsani. Ora ana masa-masa bungah seneng koyok masa-masa Kanjeng Nabi di usia 25 tahun. Iki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yuswa selawe taun keenek corong saiki karir koyok karire Kanjeng Nabi di usia 25 tahun. Pertama nikah pikantuk Siti Khadijah. Suke-suke wong sak Mekah. Dipun dawake rong pertelon kekayaan Mekah niku gadahi Siti Khadijah. Ini pintere Siti Khadijah bareng pirsa Kanjeng Nabi kesuwur wong iki jujur dijak mbukae kali Siti Khadijah. Tapi pinter Siti Khadijah ngendikane mbayai kula ndake Khadijah mbukae ne orang ngei modal terus kono kon kerja mboten, tapi padha-padha kerja padha-padha mlaku engko batine ditutup. Mergo nek dikei modal terserah kono gak roh aliyae Kanjeng Nabi. Lha niki sing diangen-angen Siti Khadijah kaya apa Muhammad iku? Niki dawuh mbayai kula. Akhire bareng Kanjeng Nabi sampun cocok mbukae bareng kali Siti Khadijah kon ngetutno Maisarah. Maisarah niku lanang nggih. Ono cerita kok Kanjeng Nabi dagang diderekake Siti Maisarah. Sing krungu wah enak ah. Numpak unta bareng Maisarah niku napa lanang. Sedurung berangkat Maisarah didawuhi kalih Siti Khadijah, Maisarah niki di sekitar usia Kanjeng Nabi 23. Mungkin sampean roh hibate Kanjeng Nabi. Di usia 23 sampai 25 beliau sudah berani membuka wawasan berdagang antar negara. Jenengan umur 23 wani dagang ring Afrika, ring Malaysia, tak wani. Iki nek ra wong spekulasine kuwendel ora bakal wani. Mulane wong ku nek dak wani spekulasi kon sugih angel. Buruh iku ora tau rugi ning kon sugih angel. Wajek sedina 100, sedina 100, sedina 100 dipangan 50 nyalangi 50. Genep telung sasi anake loro entek. Nggih napa mboten? Buruh kon maju angel. Tapi nek berani membuka wawasan dagang, kadang satu kali mangkat kena dipangan sesasi. Badine satu kali mangkat kena dipangan rong sasi. Niki pemikiran dagang. Nggih, jenengan wong Demak, sing akeh Demak apa jambu? Demak kakean jambu tapi kurang katok. Kurang kelambi. Jalan-jalan ring Kudus sangu jambu sak trek. Sikokno pasar Kudus mulih njupuk katok teko Kudus didol ring Demak. Mangkate entuk bathi, mulih entuk bathi cepet sugih. Tapi nek dakwani spekulasi, ayo jambu sak trek. Engko nek bosok setengah trek piye? Ora bakal maju, akhirnya mburoh terus buruh iku ora tau rugi tapi ora iso maju. Nggih, sampai delok Kanjeng Nabi di usia 23 tahun sudah berani membuka wawasan perdagangan Mekah Syam, Mekah Yaman. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cekak cerita kan derekno Maisarah, Khadijah, Maisarah. Apa ae sing mbok ruwi sangka Muhammad sing kuwi dak tau roh ngene-ngenehi, cateti kabeh, kok aku kandhani. Nek mlampah mboten nate panas mergo dhuwure ditutno napa
mega dicatet. Sing paling besar nilene nalika ana pendeta Nestor kepethuk Maisarah ditakoni, "Kancamu iku mripate ana letih abang tada?" "Ana, ha iku alamatun nubuah." Dikandakno kare Siti Khadijah. "Wes gathuk iki." Nggih, cekak cerita nikah. Nuwun sewu, aja ngasih duwe anggapan Kanjeng Nabi nikahi Siti Khadijah mergo sugahe mboten. Sampeyan perlu tak dudohi. Nalika nikah Siti Khadijah mas kawine piro? Kula tak takon ibu-ibu mriki ndek kawin di mas kawine piro? Mas kawine unta sekawan dasa. Iku nek siji unta 20 juta, 20 juta berarti mas kawine 800 juta, hampir 1 M. Niku mas kawine Kanjeng Nabi kangge Siti Khadijah. Suke Kanjeng Nabi. Mulane kadang ono kiai cerita Kanjeng Nabi melarat ngene-ngene, yo ora salah, ning kurang pas. Mestine ngene, Kanjeng Nabi tahu melarat, ngono dimboi tahu. Ojo Kanjeng Nabi dikesana terus melarat. Nggih. Ketok klumprut-klumprut mboten. Wagah Kanjeng Nabi nggih. Nek tindak-tindak mawon kendaraane warna papat. Nggih. Wayar kabul ba'ira wal farosa wal baglata wahimaron. Lho, kendaraane papat. Ya mujahidine siji. Inovator kira. Kula ya siji. Ora ono sing iki mung monggo cara saiki ngono ya ana Alphate, ana Pajirone, ana Innovane, ana Cerine. Kimar iku ceri utuk-utuk niku. Nggih, dadi warna papat kendaraane Kanjeng Nabi. Nikah pikantuk Siti Khadijah di usia 25 tahun. Gak enek kesuksesan, bangga, seneng, bunga ngungkuli masa-masa niku. Wis ngono peletakan Hajar Aswad geger Mekah. Suku papat sing gede-gede ajeng perang. Pokoknya sing berhak nemplekno Hajar Aswad kelompokku. Sing siji kudune kelompokku, sing siji kudune kelompokku. Akhirnya diputusno wis ngene, seesok sing mlebu ring Masjidil Haram nomor siji sapa, ha iku sing berhak. Nggih, ndelalah Kanjeng Nabi. Sampeyan eruh gelar apa sing diparingno wong Mekah? Hadza al-amin. Maknane orang terpercaya. Ora ana wong siji bener wong sak Mekah sing ora cocok karo Kanjeng Nabi. Ora ana sing nentang Kanjeng Nabi dikei gelar al amin. Napa sebabnya? Kanjeng Nabi tiyang saleh. Boten nate ganggu tiyang, boten nate nyalai tiyang, anane mung nyenengno tiyang, bungano wong nulung wong. Boten nate ganggu tiang nyalai tiang sanes. Kanjeng Nabi dikei gelar al-amin. Wong sak Mekah setuju kabeh. Bareng usia 40. Sampe delok peristiwa kok kaya ngene. Sing aneh, bareng Kanjeng Nabi nyandak usia 40 niku remen topo. Monggo Mekah dak ana wong topo nggih. Mulane Kanjeng Nabi kok aneh. Dipandang orang Mekah ku aneh, lu Muhammad kok seneng topo. Topone teng gua napa? Gua Hira. Nalika Kanjeng Nabi topo teng gua Hira, panjenengan waca manakib Al-Busra. Manakib Siti Khadijah. Kula anggere maca manakib niku dugi cerita Siti Khadijah ngirim Kanjeng Nabi teng gua Hira. Kula niku mesti nangis dengan sendirinya. Panjenengan nek pirsa gua Hira ngelingi sejarahe Siti Khadijah munggah ngrekel ngintun Kanjeng Nabi kok dak nangis atos atine sampean. Mulane benjing nek saged tindak haji utawa umrah. Ngen delalah rano sing amin kok. Terah suwe sampean iki anjen. Benjing nek sampean do saged haji umrah. Iki terah telat.
Engko sampean buktekno omongan kula. Jenengan waca sik sejarah Al-Bushra. Nalika Siti Khadijah munggah gunung ngirim Kanjeng Nabi. Di usia 55, mergo yuswane Kanjeng Nabi kali Siti Khadijah katek pinten? 15 tahun. Siti Khadijah yuswa sekawan dosa tahun, nalika nikah Kanjeng Nabi yuswa selangkung, katek pinten? 15 tahun. Kanjeng Nabi teng Gua Khira yuswa 40, Siti Khadijah yuswa pinten? 55. Yuswa 55 munggah gunung nek sakniki pun di ngeten, di trap ngeten. Watu-watune di grajeni dadi undak-undak sae. Zaman Siti Khadijah dereng. Usia 55 tahun jerakan ngirim bojo teng Gua Khira. Bayangno, Pak. Kok kepleset wasalam. Gunung mriku niku dak ana lemahe. Watu-watu tok. Nggih, yeah, niki sampean nangen-nangen Siti Khadijah. Munggah sampean lijerakan nuwun sewu upama jenengan ibu-ibu sugih bojone ta apa terus sampean mesti kongkonan wong mbok kon ngirim, nggih Bu. Ora bakal sampean mangkat dhewe. Wong saiki ku manja. Meneh kok ngasih dadi jerakan lagi bojone ketua RT wis seluruh pembantu. Iku ketua RT ngono wae. Nggih, yeah. Pun cekak cerita nampa wahyu pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iki sampean roh manusa, eleke manusa. Bareng Kanjeng Nabi kondur beto wahyu sangka Allah lajeng ngajak kaapian. Sampean ngertos reaksine wong kafir Mekah. Usia 25 wong sak Mekah setuju kabeh Kanjeng Nabi diparingi gelar Al-Amin. Lu usia 40 wong safir Mekah ngei gelar Kanjeng Nabi As-Sahir, tukang sihir, pembohong, wong edan. Innaka la majnun, masyaallah. Gara-garane mung napa? Tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Mulane iki abot-abote perkara. 25 tahun kabeh wong seneng Kanjeng Nabi napa mergo beliau orang salih. Usia 40 dibenci wong sak Mekah sing boten sempat membenci namung Siti Khadijah, sahabat Abu Bakar, Sayyidina Ali. Sahabat Bilal sangka pihak budak. Liyane tau benci kabeh sahabat Umar nate benci. Nggih napa mboten? Abu Sufyan nate benci Khalid bin Walid kepengen mateni Kanjeng Nabi. Sing sik kedarung mati ra keturutan mateni Kanjeng Nabi Abu Jahal. Abu Jahal iku Kanjeng Nabi ling rawuh ring omahe niku sampean ngertos ping pinten? Ping 70. Bayangno. Kanjeng Nabi ku mboten nok ngomah gelar sajadah ndonga-ndonga mboten mara ring omahe wong kafir siji-siji diparani. Setunggal wektal Kanjeng Nabi rawuh saking dakwah. Wajahe lusuh kenging angin sing campur pasir. Dicucuk kali Siti Fatimah, putri tersayang. Kali nangis, Romo, kok jenengan rewangi katus ngeten. Kanjeng Nabi, Fatimah, Mekah ora ana omah apik elek kejaba tak lebon. Ngasek diceriosake Badul Ulama, kok kira-kira setiap Kanjeng Nabi kisah dakwah sukune diparingi cet abang. Niku kabeh omahe wong Mekah ana telapakan abang. Niku Kanjeng Nabi. Kenging napa Kanjeng Nabi langsung dimusoi tiyang sak Mekah. Mongko asale disenengi wong sak Mekah. Niki abote dados tiyang muslim. Mulane wong ku ana wong saleh, ana wong muslim. Lah, nek wis nyandak muslim, niki kudu siap dimusahi wong pirang-pirang. Iku gawane dakwatur rasul kaya ngene iku sunnatullah. Nggih, mulane nuwun sewu, tiyang saleh ra dimusuh. Lah wong saleh kok dimusahi piye wong ora tau ganggu wong. Duite nyah-nyoh. Wong sopan. Tapi wong ngajak apik dimusahi wong. Sapa sing musahi? Sing dijak. Nggih. Apa sebabe
uang iku meh rata, nek dijak apik rumangsane ngganggu kebebasan. Nek dilarang elek rumangsane ngganggu kesenengan. Niku meh rata manusa ngoten. Wis nek ora percaya mulai engko sanggen teng griya. Tanggane sing ora tau salat parani, Kang, ayo saiki do salat nggo sampean ra dimusoki. Lah kaya santri-santri dhewe. Yana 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 ngejak aku, gue kok macem-macem. Ya, tapi nek jaringan terus mandek, kedarung musuh terus. Tapi nek sampean paradine berhasil tambah seneng ring sampean. Jenengan duwe tangga urung gelem ring masjid, sampean parani jaring masjid, langsung dimusuhi sampean. Jenengan duwe tangga senengane mendem mbok rawai, langsung dimusuhi. Ya, wis iki ra usah ado-ado. Bapak-bapak di bojo maliter. Nek lunga-lunga katokan cekak. Ana mriki. Eh? Bedaten nggih. Kudus kata. Lho wong lanang di bojo maliter nek lunga katokan cekak, kok ngelingno langsung dimusoki. Dek, apa Mas? Ya wong aku ku ngaji. Roh barang sing dak sesuai sing tak ngajeni, mbok kon tentrem ku dak iso. Lah apa ta? Ayo kowe nek lunga-lunga katokan cekak. Lho ngene iku lek wis umum. Lho nek umum ku terus ngaleh oleh ngono. Alah kowe ku apa kamso? Langsung diunen-uneni macam-macam. Wis sampean ndak ra percaya engko buktekno. Bengi langsung ra dikeki sampean. Nek sampean mandek kedarung serik terus. Tapi nek mbok sadarno, mbok sadarno. Ngene ya Dik, aku tak ngomong. Kowe ndek ingi tak kandhani ora iso. Saiki aku tak takon. Targetmu apa? Kowe katokan cekak lho, kowe entuk manfaat apa? Apa kowe terus duitem tambah akeh? Apa tambah ayu? Apa kepiye? Lho kan adem Mas isi. Nek adem dak ngrono kamar liudol iki pasan dak malah wademe ra karuan kok. Leren metu. Targetmu apa? Mangke sesek kan dipikir. Kuwe dak entuk apa-apa, wong liya keganggu. Nggih, aja dipikir. Kula niku mbok kon dadi kaya wong bodho mah, Pak. Kula niku duwe ilmu sithik-sithik ya kepengin dadi wong pinter nggih. Bojoku kok ngasih wani metu katokan cekak. Oh, tak sunyuk rokok, teman-teman. Yeah. Kok galak, Pak? Iki ora masalah galak. Aku mau dadi wong bodho. Sebab e dhisik sing nglamarno ya bapak, sing ngongkosi akad nikah ya bapak. Lho tangga ora urun kok duwe ora rasane. Gendeng napa mboten? Kene yo jake wong gendeng. Nun. Panjenengan percaya monggo ora ya monggo. Nek kula jenengan dari soleh menjadi musleh dimusai tiang kata. Mulane sepanjang sejarah rusul dimusai umate, mulai Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diancam pati segala macam. Niki mergo resiko tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Kengen apa wal mukhlisuna ala khatarin? Mergo al mukhlisun iku nek urung meningkat renggone tawasau bil haqqi tawasau bis sabr tesih terkotak tenggene lafi khusrin. Mulane ala khatarin. Khatoril masyiah. Masyiatullah niku sing kathah dicocokno karo sabab. Nek wong ora duwe kepedulian tawaso bil haqqi tawaso bisabri, iki jenenge gak enek sabab. Monggo ana sabab sing dadekno khusrin, ilange tawaso bil haqqi tawaso bisabri. Mulane adik-adik ingkang tasih teng pondok, jenengan dalam rangka nglumpukno dimaksimal-maksimalno. Nggih. Yo karo nglumpuk-nglumpukno donga barang nggih hizib-hizib napa sing nek dienggo ngeti wong terus nurut nggih niku yo ana donga-donga ngoten niku nggih kula ndek ben yo rada seneng poso ndek ben tapi bareng wis tok omah malah rasa-rasa nggih
Kejari santri sarang, tidak kata wis entek ndek mondok. Pun ingkang terakhir. Adik-adik, apapun yang kau kumpulkan di hari ini, di hari kelak akan membawamu dalam posisi yang tinggi. Seberapa nilainya, seberapa kangelane sampean di hari ini. Nggih, mrene kula nek gambarno wong mondok niku wong sing nglumpukno modal, nglumpukno dagangan, engko nek mulih buka toko. Toko iku nek swalayan komplit. Nek swalayan sing mara mobil. Nggih, minimal sepeda motor. Ora ana swalayan nggo dokar iku ta. Nggih. Lah sampeyan nek wis ngelmu niki mbok kelumpukno kabeh komplit mangke wong mara dak gelo. Lah nek kula jenengan tokone cilik lagi ana wong takon roti wis ra duwe. Nun, temandang dodol roti takon kangkung ra duwe. Temandang dodol kangkung takon dop. Lampu orang duwe, tapi nek swalayan tuh tampan mulai terasi ngasih mobil ono kap. Nun, mulai kolor katok ngasih bahan bangunan ono kape. Wis serombong komplit are, nggih. Papan moro teko takon ngene ada jawaban. Moro teko takon ngene ono jawaban. Moro teko butuh ngene ono jawaban. Niku penentuannya di hari ini. Khususnya lek panjenengan pun nekuni Al-Quran, pesen kula, nek wis dikei hatam Quran, ojo pisan-pisan duwe anggapan bahwa di luar sana masih ada orang yang diberi keistimewaan melebihi saya. Wong sing diparingi apal Quran kok duwe pola pikir di luar sana masih ada orang yang diberi melebihi saya, niku tiyang sing pola pikire ino. Keliru, keliru. Tidak ada orang dikasih hafalan Quran di dalam hatinya kecuali wong mau benar-benar dicintai Allah ngasek konjogo kalamuhu, kalamullah. Ngasek bapak ibune sing ra ngapalno. Mergo duwe putra hafal Quran, benjing teng akhirat diparingi mahkota sing padange ngungkuli matahari. Niku bapak ibune mboten ngapalno. Lah terus bocahe kaya apa? Wis ora iso dibayangno. Nggih. Bapak ibune melu entuk mergo napa? Sing dadi sebab lahire anak niku sapa? Bapak ibu. Nggih. Mulane kanggene wali santri, putra kondur saking pondok apal Quran disyukuri. Aja ngene, Nang. Kowe tak pondokno wis entek sapi 15. Saiki genten giliranmu, ayo do ngedos, do matun. Engko terus do lali. Wah, bahaya niku. Disyukuri, Nang. Kowe dak usah ngedos, anggar kowe ndres. Pake tak sing mangkat ngedos. Dini kurang tak golekne wong kerja. Bapak ibu tak sing matun, kowe ndres. Aja bareng bapak ibune matun dolanan HP. Balah, iki sing repot. Nggih. Wis mule ka pondok apal Quran cekelan HP suwe-suwe dolali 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 niku bahaya sangat. Nggih, Mbak Ira niku disyukuri ingkang estu. Mergo niku sebuah nikmat sing luar biasa gedene. Ngantos didawuhaken, wong sing selalu maca Quran dikei apa-apa sing dikekno ring wong liya luweh akeh, luweh didhisikno. Mergo ora kober bukae dipilihno Allah dhisik. Conto niki. Jenengan duwe karyawan 50. Sing 50 mau nekuni pekerjaan sing sampean wehno. Ana karyawan siji sing bagian ngurus napa kamare jenengan, ngurus mobile jenengan. Lho iki sampean mbok kei gaji ngluwehi sing kono-kono ta mboten? Mongko dhek ora melu kerja bareng kono-kono. Tapi kan sesuatu yang menjadi keistimewaan-keistimewaane sampean diurus wong mau. Akhire nek ana apa-apa dipekno dhisik.
waya ngedum bonus niku ali pek nang dhisik ngono ora uman lho nggih. Mulane wong ngapal Quran iki anggar Quran niku dicekeli terus diderek diwaca ana apa-apa dipilih nang dhisik kalih Allah. Dipilih nang dhisik kalih Allah. Kudu diyakini teng mriki nggih. Iki wis apal Quran iki tambah napa? Alfiyah niki sangat-sangat luar biasa nggih. Pramila adik-adik di saat inilah panjenengan badhe menentukan nasib panjenengan ke depan. Mbah Ye Mujahidin bakal kontur kados kula ngeten iki meneh pun meh 75 umure kula nggih. Kula niki pun meh 75 kurang 15 tahun. kurang 20 tahun. Masyaallah. Wis mugi-mugi adik-adik sing tesih tafaqquh tahafudz wonten mriki dijagi Allah nggih. Wis kudu yakin iki, nek ora yakin bahaya. Zaman wis kados ngeten ilang yakin niku bahaya. Iki kedarung eling nggih. Menapa tak dudono iki. Wong nek wis ilang keyakinan niku bahaya, Pak. Mulane angel-angele nyadarno wong iku wong sing wis ora kepengin diiming-imingi, ora wedi diancam. Sampeyan iso nyadarno wong sing wis diiming-imingi swarga ora kudu diancam neraka ora wedi. Iso nyadarno sampeyan? Tidak iso. Iku kekuatan keyakinan, kekuatan iman. Contoh, jenengan duwe anak mbok iming-imingi ora kudu, mbok ancam ora wedi. Iku lek nyadarno piye, Nang? Pake wangi ngedos. Wangger gabah wis mentas kabeh tak tukokno vario anyar. Mboten kudu. Jol kowe anggere ngewangi tak pupah. Pupah lha lah, pateni lah. Ayo bajal. Sampeyan iso nyadarno anak sing ngene iki. Tak bakal iso. Nggih. Mulane adik-adik sing tafaqquh tahafudz tanamno nok jero atine panjenengan, anane panjenengan dititipi kalamullah mergo dipilih Allah. Anane panjenengan dititipi ilmullah, iso paham alfiyah, iso paham fikih, iso paham mu'in fatul qorib mergo sampeyan dipilih Allah. Mulane Allah Subhanahu wa taala lewat Kanjeng Nabi dawuh mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fitin khairan ay khairan kamilan. Nek ora kamilan, Pak, budu-budu sithik iso dadi wong apik. Tapi sing kamilan kudu sing yufaqih fitin. Oh, nggih, okay. Mriku wonten khairan niku takdim faedah utawa tanwin lil kamal nggih mayyuridillahu bi khairan ay khairan kamilan yufaqihu fitin. Nek ora kamilan nuwun sewu sugih ora pinter dadi wong apik ana pejabat ora pinter dadi wong apik ana bodoh ora paham hukum dadi wong apik ana tapi apik sing sempurna mutlak kudu pinter mang mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fitin. Niki sampean yakini lebokno nang jero ati, sampean dipilih Allah diubahno atine gelem mondok. Niki sebuah keistimewaan nilai plus sing ageng. Bapak-bapak, ibu-ibu sing duwe anak gelem mondok nggih ngoten. Ngasek. Lho niki wonten kiai ku sing saking yakine, wis sing penting anak mondok. Nek pondok turu lah iku lho. Wis turu wis ora sinau ora ngono iki. Tetep ijono untunge kok iso. Ora dosa rek. Ndak ora dosa tak wis untung, non. Ndak pondok turu tak. Muga-muga ya aja dirungu sing keset-keset niki. Bahaya niki. Nggih. Pun niku mawon sing kula aturaken niki pas jam 12. Kirang 5 menit. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna bihal matalib wal maqasid wa tamna'u anna syarra kulli aduwin hasid. Barik lana fi hayatina, fi umurina, fi arzakina, fi ahlina, fi awladina, fi talamidina. Barik lana fi hadal ma'had, barik lana fi jami'i ma'an amta'alina bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma ij'al hadzal ma'hada ma'hadan mubarakan mardiyan indaka ya arhamar rahimin. Allahumma la tata'lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafarta wa la 'aiban illa satarta wa la hamman illa farajta wa la durran illa hadaita wa la faqiran illa aghnaita wa la du'ifan illa quwwaita wa la dhalilan illa 'azzasta wa la maridan illa syafaita wa la muta'alliman illa faqahta wa la mu'alliman illa akhlasta wa la mutahaffidzan li kitabikal karim illa ja'altahu minal hafizin alhamilin dirayati hadzal din bi jahi sayyidil mursalin. Allahumma kama qad akramtal anbiya wal mursalin wal ulama wal awliya was shalihin bi mutaba'atihim li sayyidil mursalin fa akrimna bil mutaba'ati lahum zahiran wa batina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Malik yaumiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang langkungipun nyuwun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.